bersih desa menika tegesipun ngresiki desane, memetri desane, ngresiki jiwa lan ragane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Aduh, omong opo? Supaya manggih rubi ora manggih rubi do apa-apa tansah manggih Basuki Widodo kalis ing Sambikala. Wae tinggalan mangan bakso ora usah dirungone. Ngomongan no. Cangkemmu lho wis tak abuki dhewe ben kowe nek wong ngomong tenanan kok iso. Kledang-kledang saka adoh ndak tonton nganggo blangkon ireng ana lurike Gus padha becik satekamu becik ke titik Allah ketara kowe iki iki lho sing tak takon kok ora nyawang to sori sori weh weh iki cucak iki mesti perusak iki nang rusak piye wong jii ora buka sing ditakon iki aku kok iso karepmu lah karepmu sing tak takon iki ngarepmu dudu kowe kok apa to pangkate iki pangkat kula menika ayo sing arep ngadeg yang mburi lungguh oh. Eh walik ora ngono wong ana lungguh kursi tiba kok eh walah salah kowe jenengmu sapa cah bagus pikantuk berkah pangestu panjenengan dodol lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa sembah kula mugi kunjuk tak tampa pangestuku tampanono kula tampi miwasta kalih kula pun diwonten ing mustaka kula lebetaken jaja mugi ndadosaken jimat paripih apik basamu oke kowe iki bangsa kraton leres inggih terah keturunan kraton leres traing kusmur ing madu tendaing andana warih mijiling amaratapa wah basa apik dadi adoh watu cedhak ratu leres sinduwun iya iya jenengmu sapa kula Yudha Utama Yudha Utama leres trah turun saka sapa trah saking ngerso dalem abdi dalem kraton Surakarta hadining rat aswane Wira Pengrawit oh dadi Wira Pengrawit leres nggih trah piyaga nggih kae mburimu ke garapan apa kae ya bangsa menungsa apa senes menika kewan kowe jenengmu sapa cah bagus? Percil. Wah, balek galak kok ira. Ya sing bocah saka kendi kowe iki? Banyuwangi. Sajake kok gampang mutungan ta ya? Ora mutung piye dalane elek. Kancane bingung lak nglebokne. Apik lho dalane kok iso. Lah dalane apik mumete lho, Dik. Yo nek kowe iki dadi seniman nek dalane elek piye ndang ngomong karo penduwuran no? Lah ngomong karo sapa ndhuwur ya ora enak wong mendung ya ora tek nemen kok ngomong karo sapa kok lho maksude Pak Camat apa Pak sapa kok Camat ora kenal aku ngagek pisan iki ya ning kene aku ketoke wong ngaturaken sembah bakti mugi kunjuk anu Bos tak sing apik to basamu iki lho jenenge kudu nganggo cara kraton cara kraton ngerti Yudhargara apa ora ngertos eh maju kene ning karepe kene mah eh kon maju kok iso ora lha lha umo oleh saweran sing 3 yuta mau aku dikai ya maju aku mung pas ya semoga kowe tak mainin 500 oh iya nggih siap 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 nah wonten jawuh katimbalan sinuwun ya aja cedak-cedak banget to lah repot muso dalang sitok iki aku piye piye ngatur ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanono benjing kemawon lah iso benjing saiki kula tampani kok kula tampi nak ngoten lho piye ta kowe iki oke kula tampi asto kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dodo ndamel ngicalaken penyakit mengi ngoten mawon sekeco ngoten mawon penak-penakan iki pakemmu pakem kula saking Banyuwangi kula menika putu saking Minak Jingga putu Minak Jingga leres taun pira iki lho 1300 alah alah ngoten niku kok Minak Jingga iki taun 1341 nggih lah mongko kowe kelahiran pira karo Yudha tuwek endi tuwek kula jangkrik tuwek aku tuwek aku kok tak tapuk lambemu tenan lho umurmu lho pira kowe kelahiran tahun pira 82 82 wong aku 85 kacak 3 tahun karo aku kowe iki akeh 85 karo 82 iki goblok bocah cengok omong ae kono kelahiran pira 82 kowe kelahiran 85 saiki 85 karo 82 akeh ndi wis ya akeh 85 lah iya berarti tuwek aku lho bos ora perkara akeh-akehan celuk lha piye to masakmu kok aku pokoke ngono kuwi ngaturaken ngoten niku wae Bos. Iya, apik apik apik. Pripun? Mangke dipotong napa mboten kula? Oh, lha iya ora kok. Mboten ta. Aku apa tau motong kowe ta? Mboten ate. Alhamdulillah. Ketwau jenengan dugi mriki. Eh, ketwau. Ya wis kayak jam
papat mau. Jam papat tuh, dalang atau jam papat tuh nyapu. Lah, sing masang terop ngusungi debok sama rapat. Nah, itu tak tahu lah, bemu yo sing ngusungi. Orang tegas lagi persiapan ben luwe mateng. Survei. Jenengan jam, jenengan jam sekawan. Kulo jam kalih pun teng mriki. Tenan apa piye? Lah ning bakso langgeng ngarep Cak Diwi aku ning kono 3 jam aku, Dek. Wah, jan iso. Golek apa lho? Golek uyah. Kok nggo apa? Tak ge ngepir-ngepiri mripatmu lho, kok ya takon yung golek bakso. Lah ya teko, Mas. Mboten usah, ngeten mawon. Lho, piye to kowe iki? Lah piye to, Ben? Kon ngadeg lho nek wis jipur buat sesa ning dalang awal dhe ngadeg-ngadeg lungguh-lungguh. Lah sate ora pengalaman ngono lho. Lah dalang ngumpul wis. Lho Pak Sun ki dalang kondang tulung agung sing dalang sing terkenal kok lagu-lagune kondang kok iso dalang ngopo lho. Lagu ndi? Lagu ha Memanik. Memanik. Bulan Kasmaran. Alah lagune percintaan tok mbok wedokane akeh ketoke kuwi ketok. Kok lagune sing biasa ae. Lagu ki apa oplosan apa apa lho. Rembulan Kasmaran. Paling tidak ngomong sak ngomong kudu diatur lho. Ini di hadapan publik lho, di hadapan warga masyarakat banyak lho. Lah sing ngarani tuma lho sapa sak ngono mbane genah menungso kae. Dadi omong sak omong diatur jangan sampai menjatuhkan martabat dan harga diri Pak Sun sebagai seorang dalang profesional. Ngerti, omong ngono lho kuwi. Ora jua wong ngono kok. Takonno sekolah apa ora, Dek? Bocah pas sekolah wong SD kelas 4 ditokne gurune ngono kok iso. Ya ngombe wetang guruku lho, Dek, ditokne. Tak tapuk lah. Ora pengalaman iki. Ora Mas, bersih desa. Nggih. Percil dhisik apa Yuto? Kula sik. Kuwi kari Yuto akeh pikirane. Alah, kathah kula, Bos. Apane? Pengalaman. Lah, alah pengalaman. Mbok sumpah aku kathah niki, pengalaman niki. Tau ya nang LP 2 tahun ya, Pak. Jangkrik iki lho. Tak tapuk lambemu, aku ki ngernet ya wis tau. Lho, ngundek tur ya pernah. Entang pengalamanmu. Napa niki acarane? Genahe mal bos akale kula. Kowe mburine, kowe mburine kok. Kowe iki mesti ra genah. Tak potong kowe kok. Kowe iki ra genah nek omong. Pripun bersih desa? Ya. Bersih desa menika tegesipun ngresiki desane, memetri desane, ngresiki jiwa lan ragane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Aduh, omong opo? Supaya manggih rubi ora manggih rubi do apa-apa tansah manggih Basuki Widodo kalis ing Sambikala. Wae tinggalan mangan bakso ora usah dirungokne. Ngomongan no. Cangkemmu kok susu tak mabuki dhewe wing kowe nek wong ngomong tenanan kok iso. Lah kowe piye njajal? Ngene lho sing genah lho, Dik. Maju sing apik. Titik ning kenek. Gocah rupane kaya genset. Dadi titik kenek ya. Nggih no, Bos. Ora dadak kokean ya. Ora usah kokean bersih desa iki apa langsung tek. Ngono lho karepe Pak Suni. Piye entar, Jajal? Karepe ngono kuwi ya, Jajal. Nggih, no. Wis sedo kan critane desa. Lah nyapa to? Lah kaya Yudha kan kedua awak. Kedawan, kedawan notok awak miduk kowe cara wong nyarani. Awakmu lho entang bersih desa ora ajate desa ya. Nggih, nggih wis to. Ajate masyarakat. Ki malah omong ae yo anku ya. Gah aku gah omong aku. Lah iki lho wis dikae. Lah ngono aku ape omong ngono neraca lek kok, Dik. Ora ora meneng lho Pak Sun wis meneng. Bersih desa ki opo ki? Jelasne karo warga masyarakat kene, bersih desa. Aja nganti omong sak omong natoni karo wong liya, natoni karo warga masyarakat. Nah, omong sak omong diatur, bersih desa ki opo to tegese, memetri desa ki opo to tegese masyarakat ben jelas. Nggih, nggih. Awakmu menehi pengertian ning gone para warga masyarakat, opo to tegese bersih desa ben gamblang ben cetha. Ngono lho. Dik, lah ya pokoke aja akeh-akeh. Wong ki saiki iki njaluke ringkes-ringkes. Bener. Singkat, padat, jelas dan berisi itu yang diminati oleh warga masyarakat. Nah, karepe iki ngono iki ora usah. Masyarakat saiki wis wapuk lambemu tenan lho kok malah kancane ngomong malah ngoceh. Kondang-kondang to kae kesempatan ra gelem. Bersih desa niku nopo, Bos? Wong ki ning urip ning alam donya iku kudune piye? Bersih desa ning kok mesti ditanggapne wayangi sebab e apa? Wah. Rodok dhuwur nek iki. Dhuwur ae de pegaweane menek tower kok e. Sebab apa bersih desa kok ditanggap no wayang sik percil? Sebab duwe duwe goblok. Cengoh heram tuh bocah iki. Sebab duwe duwe berarti desa kene iki wis sugih tak omongi. Larang duwe duwe ora mungkin nanggap wayang cengoh to kowe iki toe. Malah aku malah goblok kok malah bengi. Dadi ora tegese kok ditanggap no wayang mergo masyarakate wis sugih. Sugih. Tanggap no wayang apa sebabnya kok ditanggap no wayang mergo uwe duwe duwe ngono lho tamu
kami kabeh kuwi padha duwe dhuwit nanggap wayang laran duwe dhuwit ora. Dadi kelasmu sak kesore kabeh mang ya Mas. Lah opo to Bos? Lah sak kesore to Mas. Sak isuk. Lho aku sak dhuure no. Aku dibayar kok. Dibayari kok. Napa? Dibayari piyai kene kok. Berarti wis sak isore masyarakat kene wong kowe dibayari lho. Iki kleru aku ngomong ngene. Iya ta masamu kuwi ta kesore aku pokoke dhuwur dhewe aku ki. Aku iki wong dhuwur dhewe sak donya iki aku iki dibayari wong kene. Kan awakmu kan dibayari wong kene kan sugih-sugih wis dibayari awakmu. Berarti awakmu melarat. Ya lah iki terpaksa iya aku dibayar dibayar aku. Terpaksa aku. Kok iso terpaksa. Tapi nah, kita pripun? Nggih. Hal bersih desa Mas. Nggih, bersih desa menika ngresiki jiwa lan ragane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Bersih desa wonten sing ngarani sedekah bumi tegesipun gedhekke rasa syukur marang pangwasaning Gusti Kang Maha Kawasa awit wulu pametune bumi ingkang melimpah ruah. Bersih desa punika salah satu tradisi leluhur warisan nenek moyang ingkang kedah dipun uri-uri naluri tegesipun nalar ingkang kedah dipun uri-uri. Ana desa dalile Mas. Wonten contone al muhafadatu ala hati misalih al jadu ala jadidul aslah. Ora tekan pucet dek. Ngomong apa dek? Ora tekan, ora tekan. Kowe ngomong apa dek kowe, Mang? Ora ero kowe. Balen ana jejak. Kowe anggere ngomong Arab terus kupinge abang kobong. Padane setan kowe kancane tak tapuk lambemu tenan kok. Al muhafadatu ala hadi misalih. Ya ta? Ya jejal sik ngomong ora. Kita bisa mempertahankan tradisi lama, tradisi leluhur yang baik. Wah, wow. Baik ilmu tenanan. Tradisi nek apik kuwi kudu dilestarikan. Tradisi sing becik itu harus dilestarikan. Ha, kula rungokno lho. Al ahdu ala jadidil aslah dan mau menerima peradaban yang baru yang modern dengan baik. Iya, Dik. Roh we. Alah. Aku ora roh, sesuk aku ora ono. Ora mudeng ngono kuwi kok. Ora ning ngono. Iki tradisi yang harus diuri-uri, warisan para leluhur. Berarti warisan kau sing dhuwur iki lak pemene ning isor iki dianggep apik bapak ibu sampean terus ning. Betul. Ngono iya ta, Mas? Iya no. Berarti udu togel lak wis oleh terusno. Enggak apa-apa. Pokoke oleh. Aduh, pokoke oleh. Apik dalam tanda kutip konotasinya positif tidak negatif. Lah, rasa syukur ya ono, Mas. Rasa syukur lain sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid pucet tinju dek omong apa dek udah lho rar la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid sok sapa sing gedekke rasa syukur marang nikmat pangwasaning Gusti bakal ditambah nikmate sapa sing kufur tidak mau mensyukuri nikmat Gusti akan mendapatkan azab yang sangat pedih lho rungok lo kupingmu iya usah nek ranjowo jiwiji. Oh tambir ngelokne kancane wiji tak tapok lambemu tenan kowe. Lah jenengmu sapa? Wiji. Lah iya ta. Sing penting ra eling lan waspada. Eling lan waspada. Eling. Eling ning omah ndek bojo waspada. Aja nganti konangan. Kuwi cara Pak Jarwo wis ngono, Dik. Kepala desa iki. Kepala desa. Kepala desa ngerjoi paling kondang. Iya. Pak Jarwo iki kancane sapa kuwi lho. Iya kuwi ngawur kuwi lek oleh film tak tapok lambemu tenan. Kuwi padahal film kartun apa piye Pak Jarwo iki. Wonge meneng delokan to grapyak semana. Ayo piyayine grapyak semana. Ning jero nuwun 1000 peh panitia iso payu saka ya hebat to panitia. Panitia bersih desa kuwi ngakoni panitia kerja, Mas. Apik tenan saestu, Bos. Hebate cepet banget, Dik. Trampil ladeni apa ki cepet ngono. Perginas. Iya, cepet. Dadi aku dikai teh urung tak ombe diundur dadi cepet ngono. Alah. Maksudnya diundur digenti sing panas. Oh lah ra roh aku ora. Wong ra pengalaman kok kowe iki ya. Ning desa aja iso nembang. Saged. Nek cara Banyuwangi. Oh nggih, saged. Kula Bos saged. Mayo. Iso apa ora? Iso. Dewe wong kondang. Percil yo iso kondang yo gumune, Mas. Loh, nek pripun? Lah iki trae-trah pidak pedaraan. Lah wi awak wong cilik. Mergo awakmu ora jelas kok bapak mbok iki. Ora jelas lho niki lahir iso kembelik kok. Nyek sampean iki. Wong sampean iki genah sampun teng griya kula teng rompok. Rompok ndi? Asmara kula ning Banyuwangi lho. Tau ning Banyuwangi lho. Oh ning dalem kapercilan. Iya. Pi dalem kapercilan. Ya dalem kapercilan. Ini apa? Dalange Surya. Apa sih Mbah Samba? Apa Mas? Aku garong.
Kowe pelecehan wis dalam kundang kok apak sih lho. Surya Panjang. Ora ngerti. Wes Surya Panjang. Jalu karo Pak Marlan bakul sapi lho. Lho, wonten bakul sapi barang nggo Mas Sapi? Oh, eneng bakul sapi kundang kene. Pak Marlan. Oh. Pak Marlan iki bos sapi. Wah, sugih berarti. Gowo direng, Pak. Oh, lah niku to. Nggih. Lah ora tau nanggap. Lho. Sing ono iki wae Pak Marlan to. Kowe jane arepe nembang apa ngelokne wong? Lah, piye lah? Kecil. Sing gedhe ireng emang Pak Marlan. Heeh. Diangkrik tak kira sapine lho. Kuwi Pak Marlan. Oh, Pak Marlan. Wis sing duwe sapi. Oh, alah. Tapuk lambemu kuwi bakok sapi dudu sapi. Lah laruh lho kok iso. Kok iso rumahmu rumah sapa apa to? Seluruh tak kira sapi ini ampun rek.